Wakarsa warga Turangga Muda ing ribunika marak kapiyarsa Turangga Muda. Ayo Nduk, makarya bareng Nduk. Jos, Babur, os, os.
Jos. Lo. So. Os. Lo. Os. Walaupun kau di mata, tetapi di hati jangan. Rindunya hatiku ini semakin membara. Kini aku sendiri.
matur posisi song os Bapak ingkang nganggo kalih inggih punika Bapak betina. Betina. Ya tuh Pak. Oh kleru. Padha ta? Padha. Oh iya padha. Bapak Putri. Oh lah kepiye? Bapak Putri sampun ngatur. Waduh iya cah. Pengairan. Oh iya salit. Saksi. Oh ngono. Saksi Kose. pengairan. Mas Kotrek monitor. Uyak Uyak aku kengelaan Trek. Mas Kotrek monitor. Butuh pengairan. Butuh pengairan Mas. Damkare kirim damkare. Saking gayenge melakno pangkat Nganti lali. nganti lali. Iya. Ya, Boro-boro ampun, ndelok jotel. Iya, delok betina. Ndelok Ndelok betina betina kono. lho kene. Je betinanipun dereng sami kelebon. Ayo digawe Ayo. pelebon, Ayo Mas. ayo ayo. Dileboni yuk. Terutama
Biasanya sih mek dhewe kok meneng bae iki ya. Ayo Pak Pur. Ya dileboni ya. Yo. Iya. Oh, yo. Setunggal lagon gimana kau dikasih rindu kekasih. Mau menora goranune tok. Apa? Ngarepe tok. Heeh, saiki tekan rampung. Ya so, dikasih rindu kekasih tentunya. 3, 2, 1.
sudah dengan keyakinan masing-masing. Cah saran gue sementara kontak-kontak toh. Rindu kasih sudah Mbak Devi. Apa? Tresnan sejati. Oh, Katresnan Sejati. Apa nih? Apa lagi? Ojo Sujono. Ojo Sujono Lilo tadi. Saderengipun ngaturaken wilujeng sonten Mbak Devi Aldiva. Dangu mboten pinanggih pripun wilujeng. Alhamdulillah sae dadi beda. Wilujeng to Mbak. Jenengan wilujeng to? Alhamdulillah. Aku ora wilujeng Mbak. Aku wiludes. Padahal pendak bengi payon nak yo iso. Wis ana nggone paling. Ampun Pak, ambil tekan mau dicadang. Ya. Ngaturaken wilujeng sonten ugi kagem warga masyarakat Dusun Srunggo, sowan wonten ing Srunggo. Heeh to, Mbak? Ya. Kanthi adicara nggih punika Merti dusun. Merti Dusun. Berarti Merti Dusun ki apa, Mbak? Cara gunung itu napa? Rasulan. Oh, rasulan. Berarti aku mulai nggo berkat. Oh iya. Heeh. Wis dicepaki. Wes. Oh, wes iki. Tenan. Bu sing ning bawah aku dicepaki ya. Kok ndak ora digawani aku. Pane. Oh iya, apa ki dikasih lanjut? Oh, Katresnan Sejati, oke. Oke, coy. Yo, dikasih Katresnan Sejati tentunya. Yo, 3, 2, 1.
Terus katernan jadi sudah ngaturaken matur nuwun ugi kagem sapa Mbak Senyawer. Ganong. Ganong. Mas Ganong. Kok ngono kae Ganong dali dibuka topenge. Padanane Ganong. Wong Jenenge asline tak ngono. ono. Sapa? Dirmawan. Raiso ora. Heeh. Ingatno to. Rokokmu itu menapa Wis piro? ben. Lho tadi kene ketok Ben. 1 2 3 4 5. Selosen kok Mbak, selosen. Ngaturaken matur nuwun yo Mbak kagem sapa mau? Jenenge padanan Ganong. Heeh. Jenenge asli Dermawan. Oh, Dermawan. Nek wong iki jenenge Randy. Heeh. Harusnya engkau mengerti perasaan yang ada di hati. Kadang hati ini gundah gelisah, hatimu berdua di masjid jenggot nengati nora bakal aku ambil janji tak ono wanita liya jesuk pulang bakal saling hati. Sayang, janganlah selalu janji cinta suci yang telah kita ikat bersama, yang telah terjalin dan terikat masa. Semoga abadi selama-lamanya. Saliji apun sliramu tansah setya tresnan sarwi.
matur iki menika janji setia sudah. Apalagi Mbak Devi? Oh iya, oke. Requestan. Oke. Oke, mengucapkan terima kasih ugi Mbak Devi, kagem youtubernya Indonesia. Apa nih kok? Napa mawon channel? Widi. Oh Widi, ada Widi. Terus apa lagi? Deka apa yo? Deka. Terus Mas Jono, Mas Jono. sapa Joyo tunggale Mbak Dono? Ana apa? Oh. Oh Mbak Joyo, Joyo. bener toh. Sejak gono-gono dari utang. Enek wis siji. Sapa? Oh iya, satu lagi. Blewa. Oh blewah, buah apa? Blewa. Oh, Ini ana ta? toh. Ya, terima kasih ya. Terima ya, kasih ya. pokoknya. Selalu setia dengan Selalu tuaku muda. tentunya pokoknya jangan lupa juga yang ada di rumah, yang nonton dari rumah jangan lupa like and subscribe ngono kan. comment and Oh, subscribe. komen-komen juga, requestan dari love-nya juga bisa. Nanti biar disampaikan ya. Mbak Bila Uki ada yang mau apa jenenge request lagu? Para penonton juga boleh. Menyumbangkan suara emasnya juga boleh. Nyawer ge oleh. Eta, Piye? ora kudu duit. Lah kepiye? Sosis arep Pak. Oh ora, ngomong benek ngeleh. Iya nek Be. Jadi nggak harus dengan uang ya. Es teh jumbo pun mau. Es teh jumbo dengan jumlah penjadel kalian wiyogonipun. Penyawer. Ya, udah siap belum ini para Oh piaga? sudah pokoknya. Para piaga. Wiagane iki apik-apik kok, Mbak. Ah, Ono sing jigoan saka isi barang. isi apa? Isi jeruk, Tak kira nek isi sego. isi lombok. Tik lutik kae. Tentunya pokoknya ono sing saka SMKI, isi. sik ngempul kae saka SMKI, saking tlatah ladan kasihan kono. Sik ngendang Jaipong kae, Saka ndi? wis kok gunung kono. Gur tangga. Nek sing ngendang Batangan iki. Sing oh saka Ngalas tuwa kancane kethek oh Mas. Oh tuh. Nek sing bonang kae saka Laladan Sleman kono. Mas Aduh, Lenyem. ya. Nek sing Demung iki saka Wates. Kulon Progo. Salah. Apa? Wates Galengan ngono di. Waduh, kosek. Waduh, tulungono Bu. Pak tulungono. Mesakno. Ke ora, apa iki? Ayo, Cok. Cepet celak isin aku ayo. Apa iki? Oh, Jasujono. Oke. Oh, lama aku jelek kantor. Aku wis ngaku salah kondo sanyatane saka tiramu ngono lambe gelis ning ati enggal disirami yo ajem koyo iki Kok wis aja sejono, aja nyekso
mengatur setengah lagon aja sejana sudah. Apa lagi? Oh iya, Mbak Devi ngeterakan wilujeng santen ugi kagem Mas Mamul kae karo kancane Bu sapa kayak Mamul kayak iki momol, Mbak. Request. Oh, mbuh request apa Mas kamu mau? Oh, request selenco, Mbak. Kowe ngerti ra selenco? Oh iya, apa iki? Apa sih ini? Oh Karmo Tresno ya. Ada Karmo Tresno juga ada selenco. Kan jalur selenco kata uang kayu kayak selenca terus. Ya Mas. Oh iya, ora tau mah. Job terus kok yo. Mas Ipan ugi selamat datang kae. Kae ning buri kae. Ning buri Mas Dika kan lho. Oh. Kae. Oh, ngawur. Ngawer. Heeh. Apa toh? Briefing. Oke, karo golek ya, Mbak. Oh iya. Mbak Devi. Oh iya, wes ketemu. Oke. Mbak Devi, ini ada yang telepon saya. Iki mbura ngerti juragane anu ngisor kono. Juragane Son Silo. Minta mawar kuning. Saiki wis dadi ijo, Mas, ora kuning. Karo abang. Oh, karo abang. Iya, karo biru. Karo biru. Biasanya nek mawar kuning kuwi kayak abang ya biru. Iki kok ora ndi. Tinteni. Oh tinteni ya, tinteni tindiye. Juragan. Kosek juragan ki nek ora nindihi ya engko tak tindihi malah. Kowe weruh ora wong ngene? Lah ndi lambo. Lah oke banget sih penontonnya full. Mong anu kok ya WA telepon. Oke, nanti dikasih mawar kuning ya Mbak Devi. Ki penontonnya saking oke iki lho. Menyapa sih kayak sing ada di atas studio Indosiar kae lho. Ning dalan. Ada di Indosiar. Yo. Yo. Karmo Tresno.
sudah. Napa malih niki, Pak? Nek wis. Derek wingking. Oh iya. Nyuwun tarik. Oke, ya Cok, tarik Cok. 3, 2, 1. Turangga muda.
donya ana sukune wong tuwa wong kang duwe suci gedhe ganjarane
Jos, lu. Yo yo. Yo yo yo. Widya. Kembali berkesenian. Oke, ini pamit tembuh. Ya ya yo. Yo co, layangan co, layangan. Kaya
sapa iki tukang jujug? Ayo sing rasa-rasa. Wahyu daftar Wahyu. Yo. Sinten iki? Kayak kabeh Saya kenceng lho, saya kenceng lho. Peng piro? Peng 5 waduh resang kle. Ade arep peng 5. Oh, kendangmu gak ada jalan, ha? Oh, kan ngambung. Lah ya tuman sing ngendang. Rek ejo. Ora, Sob. Suwean lho, Sob. Tarik dedel. Aja ndredeg nek, Sob. Anu uga ngedoke. Nah, Sob, aja ndredeg. Apa tak anu wae po, tak sawung glenakne po. Tambah hati itu. Tambah hati. Ya tambah hati. Oje, dumateng arep para pandemen Jati lan Turangga Muda tentunya yang berada di dekat lubang celeng. Radi minggir ke Bu. Oke. Aduh. Gusti Pangeran
Bu. Yo. Yo diboyong Bu. Kasih jalan, kasih jalan. Waduh, Dipati wangi.
mundur timbang loro ati oh ya oh monggo wis lali pancen nasibku iki atur batin tukule kok ilang ati pisahkan di lahir batin tresno sing rebuyung saiki wis dadi garing aku lilo pisahkan di lahir batin Ditambani ning jero kono bae. Wis gawa pawang dhewe kok. Barisan dadi. Ayo sisan le nambani. Sapa sih dadi? Kelebon apa bu orang-orang? Oh juragan. Oh ngono. Juragan iki gek nyawer. Juragan apa kan? Juragan dekor. Oh juragan dekor. Karo juragan ingkung. Heeh. Nyawer lho Bu, nek ora nyawer jan mendah. Ora urung ngono to. Ora sangu. Ya rekening liwat rekening ra apa-apa. Dana saiki. Kepiye? Jagane piye ya? Den Bu. Lah pripun?